Nang ngendi lho ndoke mengke? Lek muleh ki nang ngendi? Oh, ning sorwet kono. Oh, lho kae isih enek sitok kae. Isih enek-enek no liyane. Bene. Lah kok tenan to? Sitoke ning kono. Sitoke ning kono. Yo wis ora enek bene. Ketel, rene balik. Ketel, balik. Enek kuwi ning kono enek. Walah kuwi pitikmu. Pitikmu. Nah, aku ora anak pitik iki lho. Wong aku nek wong iki dosa piye? Walah ngaku nek wong dosa. Bendina mok pakani. Bendina mok pakani. Ora mok pakan? Ora tau tak pakan. Lah kok iso urip? Kok iso urip? Ya golek panganan dhewe. Gaene lek balik ya tak pakan, nek balik ra balik. Ora tau nang kidul dalan wedi yo. Bengi ora ning kene aku. Oh, lek bengi ra ning gonamu. Ora ning kene. Ya alah. Yo wis itok kuwi sing mana.